Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti, pasrah sumarah sumendhe ngarsa dalem Gusti tanpa syarat menapa kemawon. Awit kapitadosan menika sanes perjanjian sing betahaken syarat-syarat tertentu supados supados setuju. Iman kapitadosan menika persetujuan tanpa syarat, awit landhesanipun nggih kepercayaan. Aku pracaya marang Gusti sing dadi sumbering kawilujengan, sing dadi dalaning kawilujengan kanggo nggayuh swarga. Tanpa syarat menapa kemawon kabeh diiyani apa sing dadi kersaning Gusti. Mung masalahe wonten ing gesang padintenan ing jaman kula panjenengan menika, persetujuan tanpa syarat kados-kados angel banget. Awit naminipun tiyang jujur nggih sampun mahal, boten gampil pados tiyang jujur jaman menika. Tiyang sing bisa dipercaya ya ora gampang. Mila kadangkala persetujuan kedah betahaken syarat-syarat sing cetha. Nah, menika tantangan anggenipun gesang sesarengan langkung-langkung pitados sing Gusti. Dereng malih menawi kula panjenengan pinanggih utawi mbok menawi nyuwun sewu awake dhewe termasuk wong-wong sing ndablek, wong-wong sing ora gampang nampa masukan-masukan utawi nasihat utawi pangandikan saking tiyang sanes. Menika yen ngadepi tiyang-tiyang sing ndablek kados mekaten, awake dhewe ya ora gampang. Apa wae sing awake dhewe omongake, apa wae syarat utawi bukti sing wis awake dhewe caosake jenenge karo wong ndablek ora bakal ditampa. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus ugi pinanggih kaliyan tiang-tiang Parisi sing ndablek. Tiang-tiang Parisi sing anane mung komentar, kendel alok delok ning ora gelem nampa masukan, ora gelem nampa perubahan. Geleme apa sing dadi kekarepane kuwi dilakoni wong liya, apa sing dadi dawuhe kuwi ditindakake wong liya, ning ora gelem nglakoni apa sing dadi dawuhe wong liya, apa sing dikarepake wong liya. Kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring sikap dumateng tiang-tiang sing ndablek kados mekaten. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang mancing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 8 ayat 11 ngantos dumugi 13. Nalika samono wong-wong Parisi padha sowan lan wiwit bebantahan karo Gusti Yesus. Karo nyoba panjenengane, wong-wong mau padha nyuwun pratandha saka ing swarga. Gusti ngesah saka telenging penggalih lan ngandika, "Pratandha apa ta sing dijaluk bangsa iki? Aku kandha sak benere, sak lawase
bangsa iki ora bakal diparingi pratandha. Wong-wong mau ditilar Gusti nitih prau menyang sabranganing telaga. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil Markus ingkang cekak nyariosaken kados pundi pengalaman pahit kula sebut mekaten ingkang dipun tampi dening Gusti Yesus rikala pinanggih kaliyan tiang-tiang Parisi sing sowan panjenengane. Tiang-tiang Parisi menika wiwit ngajak bebantahan padu karo Gusti Yesus lan nyuwun pratandha kangge srana nyoba Gusti. Dados niate tiang-tiang Parisi sing sowan Gusti menika pancen niate Allah, pengin bebantahan karo Gusti terus nyoba Gusti. Tiang-tiang sing mekaten naminipun bebantahan padu niate pengen padu ya piye carane menang padu sanes soal nampa masukan utawa nyaosi masukan. Lan wonten ing gesang kula panjenengan kula kinten kadangkala awake dhewe ya sok-sok boten kathah manggihi tiang-tiang sing kerep-kerepe iki mung ngajak padu. Ana perkara apa langsung mencak-mencak, langsung muni-muni. Padahal perkarane rung cetha, perkarane nembe jarine, saengga lajeng malah sansaya ngombro-ombro dadi tambah ora cetha. Ingkang kaping kalih nyoba Gusti, dadi tiang-tiang Parisi menika sok keminter, sok luwih ngerti, sok luwih kuwasa saengga kaya nguji Gusti Yesus. Wong iki nek tak uji iso ora. Kadangkala awake dhewe utawi wonten saperangan tiang sing ugi nggadahi niat nyoba. Umpamane wonten rama enggal sing rawuh wonten ing paroki, saperangan terus dosowan nyoba cara pemanggih rama sing anyar iki kepriye nek ana masalah iki. Sikape rama sing anyar iki kepriye? Kadangkala awake dhewe penasaran, terus pengen nyoba. Lan wonten ing gesang sesarengan kula kinten menika nggih kadangkala sadar menapa boten sok awake dhewe lampahi nyoba nguji wong liya. Gusti Yesus ngadepi tiang-tiang sing wis duweni niat ala menika ya strima kesah. Awit nggih nek ngadepi terus ditanggapi tiang-tiang sing ndablek kados mekaten ora ana enteke, ora ana rampunge. Gusti Yesus kala wau ing manah estu ngesah saka telenging manah ingkang dados pratandha bilih ya jenenge urip bebarengan ngadepi wong pirang-pirang, ana sing seneng, ana sing ora, ana sing manut, ana sing bandel, ana sing gampang tinarbuka, ana sing ndablek. Mila Gusti lajeng kesah. Gusti mboten maringi pratandha menapa-menapa awit sampun kathah sakjatosipun pratandha ingkang dipun paringaken Gusti saderengipun pinanggih kaliyan tiang Parisi kala wau. Gusti sampun paring pratandha yasa pangeram-eram maringi tedha tumrap tiang kathah cacah 50.000 lumantar roti 7. Lan ugi Gusti Yesus sampun marasaken tiang budheg bisu. Ning tumraping tiang-tiang Parisi, pratandha-pratandha menika dereng cekap, dereng memuaskan. Lah menika jenenge wong ndablek. Mbok dikai pratandha werna-werna, nek wis ndablek iki ora bakal nampa, ora bakal terus oh iya. Mila tumraping kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem Gusti. Monggo kula panjenengan dadi murid-murid dalem sing ampun ndablek, ampun dendeng lan sakarepe dhewe. Jejering murid dalem Gusti kula panjenengan gesang pasamuan purun kanthi bingah netepi menapa ingkang dados kewajiban. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat,
salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.